kene lho. Tak ngeluk kene. Piye to iki, Bang? Mun tingon lurah nyapa mak cangkruk iki? Alah nyapa penak cangkruk, emang ini penggawean. Yang lu kene lho. Piye to iki? Nang sini, nang kene lho, Nat. Pitekmu semakan iki, Mang? Wis tak pakan. Bah aku bingung ini. Bingung nyapa? Ora nek kegiatan aku. Dimana bingung ra kegiatan nang Banyu Segara. Ora nek Banyu Segara nek blimbing kok. Blimbing ae. Iki lho weh. Iki ae enak. Piye rasane? Sopet rasane. Lu ngerti sepet kaya apa? Ora ada kaya apa. Saka nyawang dek karo liyane ngono kuwi. Kowe ora nek kegiatan lho, nganggur-nganggur tok ngene iki yo. Wedokan opo yo gelem karo kowe lho. Ngapa bingung wedokane marah dhewe lho, rasa bingung. Wes kowe iki sakan ngipi lho iki mesti ana aja kakan ngayal to. Jodoh wis ora ana sing teko dhewe, jodoh mah di tangan Tuhan, tapi kita harus berusaha untuk mengambilnya ngono lho yo. Kowe iki kudu nyambut gawe, usahane kudu gede. Ora wis megur ngono tok penggayamu. Wis ora ndek modal penganmu nguntal. Ning ngarepe cawe dede kaya sandal engko diidek-idek tok. Kowe iki nyambut gaene kudu sing trenten ben jodhone merame gur diangen-angen lho. Kowe iki lho sekongkon lurah ndak manut. Penggawe wis megur drone to kowe kon broso brimbing ora manut. Alah lek mek cawe tok tak dukukne lho. Ra nek dukukne tuku wae mending nek sing 150 wah reno-reno lho malah apik-apik. Iso milih sing ngono pe. Mending kono ning kulon ngono pe. Cangkemmu tekono ya ramu sok nuturi padahal ane seneng ora ta. Ya ora ngono lho sing apik wong iki panggan. Lah ngono kuwi jenenge STP. Napa STP? Atu untuk semal lho. Til. Sakjane omonganmu ya bener loh. Tapi dari caranya nggak perlu sing rupawan, mergo kemapanan mengalahkan ketampanan. Sehingga nyaman bakal kalah harus sehingga sabuk pengaman. Lah iya bener dhewe lho. Saiki lho masuk kan dukun kan melet kan sembarang kalir. Saiki cinta butuh apa Banggan? Duit. Kasih sayangnya memang perlu. Tapi dalam cinta uang tetap nomor 1. Kau campakkan hatiku, aku punya sayang engkau sia-siakan. Iki ngene, Nduk. Kan Pak Poe dhekne bone blimbing enek masalah. Lah aku krungu bapakmu wis lulus S1 pertanian nang ITB. Ya makanya awakmu tak jak rene dolan pisan ora tau-taune dolan rene awakmu. Nggih, Pak. Ya wis, ngene lho, cek to. Awakmu remene urung duwe calon. Dereng Pak Po. Lah kula mriki nggih niku Pak Po. Niku piye golek jodoh rene? Ya wis ngene. Jane karyawanmu kabeh bujang. Tapi mbuh sing genah sing ndi antara sing pigo apa gawe rong genah. Makane iki kan arep tak kokon brong sing bimbing gak kon garap. Deloken menawa awakmu cocok iso kok pertimbangi. Nae. Tapi lho rek selik golek liyane ra apa-apa tapi yo memang iso diterno bocah yo bagus tambah sing pigo. Putih bocahe. Tenan. Yo wis langsung buritane yo. Nggih, Pak Po. Yo. Go. Lo masuk. Sabar Nyawang apa we? Mboten mbake lho Pak masuk. bene nyamper. Aku rene arep ngombe penggawean. Ya ngopo neh mas penggawean neh Banggan. Kan yo kon bimbing lho adene kene kerja. Kancamu lho paham kuwi kat biyen ra beneh-beneh nurun bapakmu jan kuwi. Ah, Dadi Tony lho. Penggawean apa lho Pak? Iki kan ini bimbingi wae brosongi. Sing belah lor ya. Kan harus dibrosongi harus ini. Nggih, dereng. Ya iki ngene. Iki mumpung arep riyo aku kan jarang weeh awakmu hadiah kabeh. Iki tak weeh hadiah sing spesial. Lah Kowe kabeh kerjane tenanan wis to iki jok tak. Lah apa dia spesial apa paling isine komplong isine rengginang lho, komplong kongguan lho. Lah arep ora. Lah wis pahala. Ada Mbak masuk. Ya gelem ora? Yo aku komplong ya gelem lah kena iki sampe. Ya wis gelem ae. Apa mungkin Mbak ya kowe? Oh iya nono seneng Mbak Eman. Iya wis gelem mau. Gelem mau. Ya wis, ki kok ngene. Iki kan leh ki sapa jajal bedhek sik. Ngerti aku. Ora usah kok Urung kenal lho, salam asik lho. Sapa lho Pak? Iki anake adikku sing kae lho anake Susi. Alah masuk. Dia nuyar-yur karo kowe cilikane. Oh alah. Lali aku supe aku lho. Wis ngene. Iki tas lulus S1 pertanian ning IPB kono. Wah. Lah makane iki kan ahli ya lek masalah ngene iki nek. Lah Jawa aku takkan warai kowe kabeh.
Oh iya. Lah iki kok tak di CCTV iki. Oh ngawasi ya. Ngawasi kowe kabeh Oh, ning kene. Ben ra ruwet mengke mesti ruwet mengke. Semangat ta. Tapi kula kuwatir kok, Lurah. Nggih. Nah mungkin lek diawasi mbake akhirnya sing brosong sing namung kula niki semangat ndak brosong mungkin. Ya kan ngene Pak digatekne pok lek kerjane apik aku ngwe hadiah wis kuncine nek kuwi. Enggak, brosong brosong dias ngono ta. Penting sampean. Mbake gur ngawasi lho iki. Wis aku bari ngalih. Ya sampean ngalih ya, Mbak ben kene kok. Yo. Ora tak hadiah lho ngono. Yo gak ngalih ben. Hadiah. Ya wis tak langsung sik. Ya. Tes. Iki yo. Aman awasane cah loro iki engko lek enek salah kok klerune wis tenene ora apa-apa. Nggih, Pak Po. Yo. Kowe. Wah, ceblok lho brimming iki. Mbak, Kowe pangkat. nyawange opo to? Nyawange aku lho malah enggak sepet blimbingnya sik sepet. Sik entah. Apane lho? Sama ini pun aneh Pak Lurah ya, Pak? Heeh, Mas. Oh, anak jenenge sapa? Ora usah tuman. Aku sik kok demek wis mbok samplok koclok kowe. Ora usah. Lah, sama ini omah di lho Mbak asline. Gitar. Blitar kene. Oh, lah, besar kene ae, Mbak. Terus? Napa ya? Berongsong iki Mbak bagianku koclok wis berongsong kene kono. Akhirnya semangat aku yang gawe. Mas kok enggak nggih klambi to? Heeh, enggak apa iki ben kelihatan lek aku iki ndredeg nek sandinge sampean lho, dak dikduk hatiku lah. Alah Mbak rasa percaya. Jenenge donya nendi-nendi wong ra klambi wong edan kuwi. Nyapa lho, wong edan bebas lho, ngetarani ra tau ngaji wae. Wong edan ning hati sih enek, wong edan bakal mlebu swarga. Ya ora aku iso menuntun mbake menuju ke surga. Ngono lho. Iyalah, Mas, ya wis tak ndelok blimbing, sampean brongsong ngono. Heeh, Mbak, ya sampean hati-hati ya. Lho, tak lho. Nyapa? Aku tang duwite lho, nggih motor cah lho. Ya bingung gitu. Beh masalah. Ibarat wong diceluk ra semaur kon tuku ekol malah dikeki tang. Ndek ngira mbok sahur saiki wis malah arep utang. Iki piye lho? Piye lho, Mas iki lho lek misalnya jagane kan lurah ora mbledhus aku beh lurah sepet tok pahit tok lurah yo. Beh iki Mana utangku ya lho. utangmu ndek mbok sahur lho. Kowe iki aja utang to. Aku yo piye mosok kowe rene usaha pikir? Oh iya kan nganu lho. Mikir. Dodol obat mercon moh. Masuk pol lah kan didol ngecer no wis ricik ya to. Kayak piro sekilo? Kira 6 juta kok. Tenan. Ramu sih ya. Ah lho iki ora kena jagane padha jagane ndok blorok lek karo kowe wis. Serah apa, Bos? Moga pesenku siji lho masalah wedan aja sampai lali kekancan. Alah, ora mikir lho aku lek pokoke gandeng karo iki masalah lali kekancan los. Sampai mikir. Mas, arep nendi? Mau bisnis sebentar nanti biar bisa ngasih hadiah sampean gitu loh, Mbak ya. Iki didol ngecer, Bro. Masuk. Iki engko turah yo ben nih. Yang bledos nih cangkeme tanggane sing rasan-rasan ya penggaweane. Campuri ronda ben bosok pisan. Jadi darling. Tunggu kita nanti malam kencan ya. Saya tak bubuk dulu. Loh, gimana kok wis? Urung mari to, Nduk? Ya, Pak Po. Loh, kok mek kowe tok lho to? Ndi? Iku. Duka wae terase badhe ndamel obat mercon ngoten kok mboten ngertos kok ndamel Yo apa? kok bas mercon centir ya? Ndamel usaha napa lho kula mboten ngertos kok wae kan. Oh, kentir banget ceperan wis bapak emben jaman mbiyen melak aku pangan ngono bapake. Pak Po. Lek niku pripun, Pak Po? Kowe seneng karo iki? Nggih. Piye nggih, Pak Po? Kan wong lanang sing didelok teko sregepe. Lah wonge sregep lho, Pak Po. Gelem kowe? Wonge terus bundu lho. Wis, tak amane. Loh, rene lho. Karena sik lho. Urusane masa depan iki. Ngene. Senajan kowe sregep, aku dititipi karo Pak iki. Pak iki kan lunga tukaran. Ora boleh. Oh, ngoten. Jawane cah cilik iki kan cah iki mbiyen piye ya lek ndidik kan malah manut bocah. Nggih. Dadi orang tau pacaran, orang tau piye. Lah ngene iki mang asline ya pisan golek jodoh. Kowe gelem ora karo iki? Jenengan iki Piye kowe gelem ora karo iki? nggih lek kula mau wis mboten dilekne lek niki. Kowe iki apa tire 3? Wis mboten dia 3 mboten niki mawon. Yo ngono kat mangentel kowe iki. Baik, kula Ya isi wis nang. iki kenalan iki jenenge Resi, anake adikku. Oh, sinten namanya? Resi. Galuh.
profesi. Oh nggih. Wis. Rong mukrim ora oleh. Oh nggih nggih. Wis ngene wis, yo dikabari Vigo. Kok Vigo kon gerane Sinoman kene bar bodol langsung tak arabene. Wis ndang ngono. Saya ngono iki. Yo ayo rene kabeh melu. Mbak, mungkin Tuhan sudah berkehendak dengan kita. Seperti orang-orang kata, jodoh itu nggak kemana. Tapi kalau kemananya dengan Anda, pasti cinta ini akan kujaga selamanya. Iya mas, aku juga mau berkata, jangan khawatir tentang apa yang kupunya. Ingat yang pepatah kata bahwa cinta padanya. Mari jaga cinta kita selamanya. Ikut aku yuk. Kemana? Tahu ah. Loh, nanti aku. Ana nyentar-nyentar ini iki. Wih. Ini nanti iki. Ya Allah. Tersesat aku ya Allah. Weh. Ora ro daerah ndine iki blunus. Kebonan. Ya. Duh. Ritok. Weh. Udah ana nggon liyane piye? Ning ndi kau? Ora ro aku tenan. Weh. Opo lho iki? Loh, enek manusia ya ane kene. Loh, nyapa ning kene? Sinten nggih? Sinten piye? Lah Mas Joko teng apa lho teng mriki? Jokomu ya kene ora Joko, aja kondo-kondo ya anggitmu iki. Aja ngono lho. Sampeyan ngene-ngene wis kopong ya. Heeh, kopong kabeh. Ayo lho, terus mulai lho, tersesat gak tahu arah jalan pulang iki. Ayo lho, terus mulai lho. Lo sapa to Mas? Nami kula Senes. Waluh lho. Sopo? Jenengku Tri Mas. Terus apa? Tri mau mundur di bang lara hati. Tak sing ngalah trimo mundur timbang loro ati. Mandagel lho manane iki. Tenanan aku tersesat aku wis ayo terus mulai. Sampeyan ketok ayo. Enggak ngerti daerah kene to Mas Mas. Ora ngerti belas aku iki. Sakne aku sampeyan iki. Kita ambune suwek-suwek koyo Ngene iki Patre. jajal rono. Nek mung goceli lho. Wah, ambune sampean enggak enak Mas. Kamu sampah ya gak tahu aku lho sama. Ini Mas Joko. Gur Mas. Saya to Mas, sampean mung kondi kok enggak roh. Daerah kene terus moro-moro teko kene lho. Aku wis mek kuwatir Mas, sampean iki dundunan teko Porong Sidoarjo kono nduk ambulan. Wis ayo wakeh lho Mas ngono ku yo an. Goblok kowe. Ora ning ngono, aku tersesat aku gak tahu arah jalan pulang. Mana aku bingung iki. Moro-moro kebonan tok lha nemu kowe mau lho, ajak mulai malah. Lo sapa to Mas? Jenengku kuwi Tri duduk lo sampean piye lho? Sampeyan ora Joko to? Dome aku wis ra Joko, bae celuk Joko iki piye maksudmu iki? Terus piye saiki terus solusine piye? Aku bingung aku iki. Nah, aku wong lawas Mas, ngerti daerah kene. Ngene lho Mas. Tak kandhani wong kehidupan iki wis ngono kuwi ya to. Kehidupan iki wis ngono kuwi lho Mas, ya to. Kaya wong perantauan lho, senajan to awakmu ana ning perantauan tapi jangan sampai lupa dengan kampung halaman. Seperti kacang jangan sampai lupa kulitnya, ngono lho. Alah opo kene iki tersesat to malah mbok tuturi cethuk kowe golek jodoh sih aku malah menawa mening. Cah kuwuk. Piye to Mas? Mas sedere balik apa ora? Hei! Cah kuwuk. Hei Mas, sedere balik apa ora? Ora mikir aku. Yo kuwuk piye dijane? Weh. Tok loro kabeh. Wah. Weh. Oh, cuy. Banyu kali weh. Bang rasa-rasa ngerana kegatan gue banyu kali ya. Oh. Cuk, anggrek. Ayo, nek bidadari. Cah kemo nyelak aku Joko. Apakah aku Joko Tarub ya Allah? Ini nek selendangnya. Aku ambil saja. Pasti dia jadi istriku. Mas, nggak usah dicuri. Sini lo sama aku. Hehehe, beneran toh sayang? Iya, sini nggak apa-apa. Kamu dari Kayangan ya? Bukan? Dari mana? Dari Athena. Allah! Ini jangan
Loh, lah iki lho, Vigo. Ayo bocah zaman saiki lekas kenal dulu langsung kelet Wis lampah ora lampah. Iki lho bukan iki. Cak emang neng ndi jare trip balik arep ketemu Wego aku. Wah, masalah malah koyo ngono. Cah kuwuk. Ada. Bosok lo matamu lo. Yong. Jare ambut gawe. Ambut gawe mbokmu iki. Awangan aku to. Aduh, bosok nih. Piye lho? Lah aku turu jejeg kok loro, Pak. Lah kowe sapa salen dilewer? Wis leren kok. Wah, pedhot rasane. Jelasno iki apa? Ora urusan sampean iki napa? Jare Mbak Mercon. Waduh lho. Mbak, Wis ora usah. Iki bagene dhek. Kowe undangan sinoman kabeh ning Ndolong iki. Kabeh undangan rene bari tak rapatne. Bar bodo tak rapekne cah loro iki. wah. Gendeng ra ngomong poe nak. Lah ngomong lho malah bledose lho nganggo obat mercon. Ora kowe sing piye to jawabanmu? Nganggo obat mercon lho. Lho kok pengenakmu to nang rabi ya. Saiki ku ngene. Kowe ngrungokne apa ora omonganku tak wehi hadiah spesial sing kerjane apik. Kalau spesial kerjane apik. Kowe tak omong wong lanang ajine untuk perkara bagus ae perkara nyambut gawe lho. Ya perkara nyambut gawe lek kowe ora ngono lho perkara golek raine kuwi wis. Ora. Urusan wis. Ayo, lumpukne lho, bayaran ora tak dukne lho, 2 sasi nunggak listrik barang. Ora. Cuk, masa akan ngubengi senamane kene. Bae wis ora oleh resi, malah kon undang-undang, ora mikir ra ngene. Bayangan lho, bocah sing mbok senengi ra bar wong liya. Lorone ning jero dodo. Opone rabine karo kanca. Wah, aku ora mikir ngene tenan. Rasa cintaku tak cukup.